Awit wektu dina iki sithik banget wong sing ngerti marang suasana alam. Tembungipun sakmenika jarang orang yang tahu dengan bahasa alam ya Pak. Bener. Mongko jane wis ana titikane lan iki dadi saka owah-owaning jaman. Perubahan zaman. Ya. Jaman kuwi kapérang ana 4 perkara utawa 4 tataran. Loh, kok saged jaman kok ada 4 niku jaman apa mawon? Siji disebut jaman emas. Ingkang loro jenenge jaman perak. Kaping 3 jenenge jaman tembaga. Kaping 4 jenenge jaman wesi. Oh, ngoten nggih, Mo. Iya. Terus maksud dari zaman-zaman niku napa mawon, Mo? Ngene. Zaman emas kasusilan isih utuh, tata krama isih murni. Ambek asih mring sesama sarta tanduk tepa slira. Apa dene rasa rumangsa lan ngrumangsani isih mbalung sungsum ana saben wong. Kabeh menungsa padha ngestokke sabdaning pangeran kanthi temen-temen. Mula ing jaman emas menungsa kuwi mau ora ana sing hambek culika, candala, jahil, mutakil, cetil lan liya-liyane. Kuwi mau disingkiri. Mulane jaman emas mau para menungsa utawa bebrayan agung sak jagat iki anane mung sarwa ayem tentrem. Ya, ayem tentrem, daya dinayan sarta tresna tinresnan ora mung ing pangucap wae, ning kandhas meka tindak tanduk sedina-dina, Petruk. Oh, jaman emas niku ya. Terus jaman perak niku pripun, Pak? Jaman perak ing kene menungsa uripe wis ketukulan dosa. Ora ketang lagi bribek-bribek saka sithik ning saben wong wis wiwit seneng nindakake utawa ngangen-angen hambek Durjana Juti. Wis seneng goroh, seneng colong jupuk ingkang mengkono mau tegese adeking kasusilan wis miring sethithik ora jejeg. Nalika jaman perak kadursilan utawa tumindak sing elek durung wani ketok banget, durung wani melok, isih padha dedelikan ana atine saben menungsa. Jalaran nalika semana tata susila isih gedhe lan isih sentosa. Ya mung nadyan mengkono bumi utawa jagat wis wiwit miring kautamane. Oh nggih. Lah terus jaman tembaga, Pak. Lah ing jaman tembaga mau kasusilan lan kadursilan wis gebak. Sing becik lan sing ala wis padha kuwate, padha digdayane. Ing ngendi ana piwulang suci digelar, ing kono ana kawruh sing ala ya jedul. Wong-wong kang nggulang kautaman saben dina tansah adu arep karo para durjana. Kabecikan diundhakake ning tumindak elek ya saya akeh. Nalika semana wong sing ora jejeg imane padha bingung, ora bisa mbedakake endi dalan sing bener, endi dalan sing luput, endi dalan sing halal, endi dalan sing haram. Jalaran kabeh kawruh utawa piwulang padha dipulas endah neng semake. Kabeh padha ngaku yen sarwa apik, sarwa bener. Ya mung sing caket karo Gusti sing nyipta jagat lan sing tansah waspada kuwi ora gampang dienggokke pikirane kanthi dalan ulat manis wicara lamis. Jaman tembaga jagat ora mung pincang ning wis miring, wis meh ngguling nyang neraka jahanam. Lah terus anu mah nek jaman wesi niku pripun? Lah jaman wesi uga disebut jaman akhir. Nalika semana jagat wis kebak dosa lan memala. Ana anak
wani karo wong tuwa. Ana anak wani mateni wong tuwa. Ana anak ya ana wong tuwa tegel mateni karo anake. Nyiksa karo anake ya ana. Kuwi dumadi nalika ngancik jaman wesi. Gotong royong wis padha luntur, tresna tinresnan dianggep keliru. Kabeh wong mung mburu butuhe dhewe, nresnani awake dhewe, nuruti kesenengane dhewe tanpa ngelingi marang kahanan kiwa tengene. Kowe cilaka ya karepmu, waton aku anak bojoku urip kepenak, iku semboyane menungsa jaman wesi. Nalika semana bab kabecikan tata krama unggah-ungguh welas asih ya isih ana, ning kabeh mung ana lathi utawa lelamisan wae. Kabecikan tata krama unggah-ungguh kabeh mung dienggo ulas-ulas lair. Sejatine padha demen marang watak cidra, gendong kumalungkung, seneng digunggung, seneng dialembana ana ngarepe wong akeh. Ngono kuwi, Tru. Kuwi jaman wesi ngono kuwi. Betul apa sing dadi dawuh Bapak Semar ya, Gong? Heeh. Jaman wesi atau jaman akhir. Suatu zaman manusia sudah jauh dari tata krama, jauh dari etika. Mula jaman wesi kuwi ya dadi dak-dakaning bencana alam. Merga wong-wonge wis padha kelangan marang etika kuwi mau. Contoh, guang sampah sak penake dhewe, ya ta? Ana nggon kali, bantaran sungai do diguwangi ning kono. Terus peramban hutan secara liar. Kuwi ya saka jaman wesi atau jaman akhir. Ngono ya, Tru. Heeh. Mula banjur saiki awake dhewe mung kari nemoni bab sing ala, ya ta? Sing entuk kuwi ora sepira, ning sing cilaka wong sak donya. Heeh. Nganti kahanan cuaca wis ora iso diprediksi ya, Tru. Sing kudune wis ora udan ya isih ana udan, ya ta? Heeh. Mula jaman wesi pancen jaman akhir ya wis ketok banget. Lah anu, Pak. Terus benjing napa rampunge jaman wesi niku? Rampung lan orane kuwi dudu tanggung jawab Semar dhewe, ning dadi tanggung jawabe wong sak negara. Yen kowe isih tresna karo negaramu, ayo padha-padha ndandani alam sing wis kebacut rusak. Diwiwiti saka awake dhewe dhisik. Kaya dene gampangane rembug kowe baliya nandur wit-witan. Oh, ngaten iya. Sebab apa? Yen nganti mengko alase kuwi gundul dadi banjir, sing kena ora mung kowe dhewe, kiwa tengenmu ya padha kena. Nggih. Lan uga kowe ya kandhanana karo kawulamu. Guwang sak geguwang ya kudu ana papane, aja mung waton guwak wae. Ngaten nggih, Mo. Ya. Mengko yen nganti kowe ora njaga marang alam sak isine iki, apa bakale bubar negaramu mung merga wong-wong iki mung mburu marang butuhe dhewe. Mula ayo anak-anakku kabeh wae, ayo padha tresna marang alam saisine sing pancen wis nguripi marang awake dhewe iki. Karben entuk angin sing seger, karben bisa mangan ingkang mahanani sentosaning awak, panganan sing becik. Ngoten nggih, Mo. Ya. Nggih, ngestake dawuh, Mo. Mangke kula arep mbiyawarake kalih adi-adi kula, kalih para warga Karangkadempel sak kiwa tengene ya padha ndandani alam, padha nresnani marang alam niki ya, Pak. Iya, Nala Gareng.